nalika nampi dawuhipun Allah Subhanahu wa taala supados ngurbanaken kang putra senajan dawuh menika dawuh ingkang awrat sanget ananging kekalihipun saged nglampahi kanthi ikhlas sing penggalih. Ismail sudah siap, Ibrahim juga siap. Pelajaran apa yang bisa diambil dari Ismail dan Ibrahim di bulan Dzulhijjah? Ikuti channel Pak D, sholat Jumat sudah selesai.